Ayo sinau perangane awak. Ayo belajar bagian tubuh. Halo Cah, jenengku Ciko. Dino iki aku arep ngenalne perangane awak ing basa Jawa. Halo Cah, namaku Ciko. Hari ini aku mau mengenalkan bagian tubuh dalam bahasa Jawa. Nah Cah, iki ing basa Indonesia jenenge kepala. Ning basa Jawa jenenge apa Cah? Yo betul, iki jenenge sirah. Nah, ning basa Indonesia iki jenenge rambut. Ning basa Jawa jenenge rambut. Tetep ya, Cah. Nah, iki ning basa Indonesia jenenge dahi. Ning basa Jawa jenenge bathuk. Nah, Cah, iki ing basa Indonesia jenenge alis. Ning basa Jawa jenenge tetep alis. Dah iki ing basa Indonesia jenenge mata. Ning basa Jawa jenenge mripat. Nah, iki Cah. Ning basa Indonesia jenenge telinga. Ning basa Jawa jenenge kuping. Apa Cah? Yo betul kuping. Lah iki jenenge apa? Iki jenenge ning basa Indonesia hidung. Ning basa Jawa jenenge irung. Nah, iki ning basa Indonesia jenenge gigi. Ning basa Jawa jenenge untu. Nah, iki ning basa Indonesia jenenge bibir. Ning basa Jawa jenenge tutuk. Nah, iki padha Cah basa Jawa lan basa Indonesiane. Pancet atau tetap tangan. Nah, iki ning basa Indonesia jenenge kaki, ning basa Jawa jenenge sikil. Apa Cah? Yo betul, sikil. Ayo Cah, njajal diwangsuli. Ayo coba kalian menjawab ya. Gunane perangane awak. Gunanya bagian tubuh. Kuping kuping itu telinga. Kanggo apa Cah? Kanggo maem, kanggo ngrungokake, apa kanggo ambekan? Apa Cah? Kuping kanggo ngrungokke utawa mendengarkan betul. Irung kanggo apa Cah? Nah, sisane pilihane ana maem karo ambekan. Irung kanggo ambekan, betul. Tutuk Cah. Tutuk iku lambe. Lambe gawe apa? Oke, betul. Lambe gawe matur nuwun yo Cah. Assalamualaikum.